Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah. Sesepuh pepunden kita Mbah Haji Sunardi, Pak Haji Muji, sepuh sanes Pak Insinyur Kuncoro, sedaya pengurus pengausan ingkang kita hormati, Bapak Ibu sedaya ingkang kita mulyakaken, langkung rumiyin tansah kita kunjukaken syukur kita wonten ngarso dalem Gusti Allah. Wekdal punika kula panjenengan sami kaparingan awak ingkang sehat, kaparingan enteng, yaketen sampun saged dugi mriki. Mugi-mugi tindak lampah kita sedaya dipun reken minangka ngamal ibadah Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ngan sa'id anin Nabi alaihi salatu wassalam pola ngendika Kanjeng Nabi, inna syaitona setuhune syaiton, setan, kepalane setan iblis, alaihi laknah kola li robbihi, rumiyen iblis setan niki wau piyambake matur ten ngersane Gusti Allah, cara dine dheweke niku bersumpah, dheweke njaluk mengajukan permohonan. Ature setan dateng Gusti Allah ngeten, bingi zatika wa jalalika, demi kelawan mulya lan keagungan panjenengan Gusti. Setan nggih ngakoni Gusti Allah mulya, Gusti Allah Maha Agung. La azalu abadan, kula sak lawas-lawase ngantek tekan dino kiamat, ahwang ibadaka, kula badhe ganggu
nenggok-nenggok kemen dora lempeng sinten kawula panjenengan nggih menungso. Wa amaruhum bil kufri, menungso ajeng kula jak perintah kula bujuk kula rayu bendo kafir wal maksiat lan podo nglakoni maksiat. Madamat arwahuhum fi ajsadihim, ora eneng wektu mboten kula ganggu, leh kula ganggu selagine nyawane menungso isih neng badane. Jadi awake diniku setiap saat diincer, dadekke target operasine setan. Awake dhewe ngibadah ya digodha men ra kusuk. Sing ro ngibadah digodha aja ngantek nglakoni ngibadah. Salat ya digodha supaya nene salat kisruh. Awake dhewe napa-napa bul digodha dening setan selagine nyawa isih neng jeron awak. Mula ajeng napa nika sae nggih, a'udzu billahi minas syaitonir rajim. Gusti kula nyuwun perlindungan saking godane setan ingkang teranjam. Niki nggih, lah digodho awan digodho esok bengi sore sak wayah-wayah digodho dening setan. Kala dawuh sapa Gusti Allah Ta'ala jawab, ya mal'un, setan yang terlaknat, wa ngizati wa jalali, demi sifat mulya ningsun lan keagungan ingsun, kok bodho ya sak karepmu njak tugasmu kaya ngono, tak ijini kowe. Cara dene kae surat izin entuk budanen. La azalu akfiru lahum, ingsun Allah padha bakal ngekeki ngapura lahum marang menungso kuwi mau. Madamu zakarina napa wa mustakfirina, lambok dosane wong kok godho ngantek melenceng aduh maksiate akeh, dheweke lamun gelem jaluk ngapura ingsun paringi pangapura. Dadi setan ning godho ya ora leren, Gusti Allah jane mbela awake dhewe menungso. Ya ora apa-apa ya, karang ya kowe lali kowe luput, gelem jaluk ngapura di ngapura. Nganin Nabi alaihi salatu wassalam, diceritake saking junjungan kita Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam, anahu kola setuhune Kanjeng Nabi ngendika nyeritake lelakon, lelakone salah setunggaling menungso. Yukta bakal diadili, awake dinjing ki diadili langsung tengersani Gusti Allah. Biro julin eneng wong lanang yaumal kiamah neng dino kiamat, ila mizan bakal ditimbang amale. Eneng dunyo digodho karo setan, ora digodho we eneng wong jidasare yo keset ngelidik werna-werna nggih, apa meneh digodho setan. Fayah rujulahu, mongko wong niki wau duwe buku catetan ditokke, alat buktine. Awake dhewe niku direkam, direkam komplit ditulis eneng CCTV-ne barang sing duwe malaikat. Iki to nggih, jaman sakniki CCTV ana e. Sok ning dina kiamat cetha rekamane, catetane, filme boten enten sing kecer, komplit utuh. Lah kok wong niki wau jake umure dawa,
Catetane bukune niku tisngatun watisngun, cacahe ana 99 buku. Bukune akeh nggih, ora mung kaya buku skrip cilik-cilik njur gelis kebak tuku meneh mboten. Bukune malaikat sing nggo nyatet awake dhewe niku, awake dhewe melek wau ngantek mengke bubuk. Bubuk kaya tunggoni kok ngopo piye tulis di syuting karo malaikat. Sok arep dina kiamat diitung bar diitung ditimbang. Ha niki wis neng wilayah penimbangan. Wah, Gusti Allah niku adile mboten jamak. Apik karo elek akeh. Akeh iki ning bobote pira? Kapuk niku ya sak bagor kebak. Beda karo emas sing mbok menawa ming sak gram. Ha niki nggih ngoten padha awake dhewe sok arep dihisab diitung bar diitung ditimbang. Lah niki Kanjeng Nabi nyeritake neng wong ditimbang. Sing ditimbang 99 buku. Wa kullu sijilin kamangka saben buku siji niku nek digelar ambane madul basor sak pendelengane mripat. Awake dhewe neng segara pinggir neng pantai. Nek nyawang kidul rak ya tekan Australia to saking raketok. Adohe ra jamak-jamak. Bukune dhewe sok catetane kaya ngoten niku wau lengkap. Dina apa neng di ngopo kepiye keterangan. Cara bijine sok ya ana. Cara ikhlas karo ra sok nggih wonten. Lah niku dipun buka ditimbang 99 buku saben buku siji ambane kaya ngoten. Wa fiha khotoyahu. Lah kok jero niki enenge mung elek-elek. Neng dindi kok mek ganggu wong. Neng dindi gawe rusuh. Lah kok ngibadah iki ora ana. Enenge elek luput wa dunubuhu lan dosa. Diwaca ket ngarep ngantek tekan buri jumlah 99 elek kok meh kabeh ora neng sing apik. Muga-muga dua awake dhewe nggih. Nek awake dhewe rak ya cetha wayahe adzan, kini ya mireng perkara bar mireng RTL rencana tindak lanjut benake kemul niku rak ya mung ngarang-ngarang. Nggih to nggih? Subuh ya wis do tangi. Masya Allah ngisak maghrib ngasar duhur ora ketinggal keporo jamangah alhamdulillah. Pengausan nggih sregep nek rene ngopo-opo ya tindak nggih to nggih. Kek riki niki penak tenan neng jambitan kebak buah-buahan riki neng dusun Manggis nggih to nggih. Kidul kono dukung nggih to nggih. Lor rika delet neneng salak masya Allah. Penake jenenge dusun riki apik-apik. Tonjo nggih diseneki, seneke wetas, nek gedhe titik kene nggo nyelehi buku. Nggih to nggih. Masya Allah, alhamdulillah. Ora mung salat, ora mung ngaji. Gone dhewe ra eneng program koin. Nate mireng dereng program koin nggih. Oh nggih niku lho duit-duit kelitik dicemplungke. Eneng susuk brambang 500. 500 nek sesasi ra wis 15.000. Nek wong sak dusun ra akeh. Wong sak kecamatan bangun tapan mengke ra akeh. Kapan-kapan pengurus mensowan nggih. Rasah dit gedhe iki nggo nyumbang kalih nggih butuh lare-lare do sekolahku liyah. Koin niku sing cilik-cilik mawon kok kaya ra krasa ning
niku mengkene wis lumpuk dadi oke. Tekan pundi niki wau? Tekan koin. Nggih. Nggih. Dongenge wau dibuka elek kabeh salat yo meh ra nglakoni. Ngaji yo ming saksuk sing wingi werung dilakoni kok ngaji meneh. Catetane niku ra ono. Sedekah yo ora, koin ki apa yo radong we. Kosong e Gusti sing elek niku rapote merah kabeh. Landang wis ditimbang fatu dongu fi kafatil mizan. Timbangan nika ra eneng loro to nika kiwa karo tengen. Tengene bandul, kiwane napa wadahe nika jenenge? Lah gembreng apa napa nika? Tak sak niki ra ngerti gembreng. Lah kok diseleke nggon gembreng? Lah sok timbangane ya gedene kaya ngalam donya niki ora kok ming cilik. Oh timbangane Gusti Allah. Langsung niki wau ngejlek, mepet cara dene mepet lemah. Lerane ngapike ditimbang niku langsung mak jelek ora ming anget. Ngertos anget? Nek tuku arek rada gabrung-gabrung cicik nggih. Yu diangeti nyemol beras je 10 tekem iki ra ngangeti iki sekilo dhewe. Sing bakul ya ngono, nggih to nggih. Sing bakul ya jimpet-jimpet titik kangeten yu. Po nggih, nggih, nggih mang jimpet nek kangeten. Sok Gusti Allah rasah jimpet-jimpet tan rene nganget ora plek, rasah tambah rasah sudo. Oh, ngerti to menungso amalmu blek elek kabeh. Landang wis kaya ngoten iki wau. Sumayyah ruju kirtosun. Lah kok diantara catetan sing okeh banget keporo elek kabeh mencolot. Ngertos mencolot? Cara barang iki ditimbang ki glinding kontal. Napa kirtosun kertas? Mislan namlati ming cilik kaya sak semut. Kertas sak semut. Lah nek kertas sak semut iki nulis wae piye? Nunjukke saking cilike. Malaikat jikukno kuwi. Lah kok eneng kertas ming sak semut cilik mencolot mletik kae mau apa kok kaya kelip-kelip ngono jake. Lah kok dijikuk ro malaikat niki wau napa? Gusti. Fihi sahada. Wah niki eneng cilik banget iku eneng amale. Bul wong niki mbiyen tau ngucap asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Bar niku ya ngokeh-kehke wacan tahlil to. Dheweke tau ngucap tahlil. Niki mboten jago tahlil mboten, ming tau. Tau niku ya ming tau. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Eneng tulisane kuwi malaikat, nggih. Kene-kene sadurunge SK surat keputusan surga apa neraka dadi ngene ya. Timbangan kono dikake nggon bandul kono, dinggo bandul. Dang wis didelehke fayudu fil kafatil ukhra fayarjiu ala khotoyahu. Lah kok iso ngejlek luweh abot niku eleke wau dadi mumbul kabeh enting mergo kalah abot karo kertas sak semut sing neng jerone nerangke wong kuwi mau tau maca la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Terana napa fayun jihilahu ta'ala. Ngene ya malaikat, wong iki tak slametke, eleke tak ngapura kabeh, lupute di ngapura najan kaya ngono ra kena diitung. Bi tauhidihi krana dheweke tauhid iman saka ingsun
dheweke napa fayunjihi minan nar dislametke saka geni neraka kana gek cepet-cepet wayut hiluhul jannah lebokno marang swarga. Masya Allah nggih awake dhewe muga-muga seneng ngucapke ngamalke la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Saged ditampi nggih le ngucapke bareng nggih kena ijen yo kena bareng karo mbah kaum yo apik pas ora diundang ibu-ibu kan rano sik ngundang tahlil dhewe ning daleme niku abote kaya ngoten luput akeh di ngapura awake di ngucapke kalimat tauhid la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Terakhir ming loro kok niki nggih sing siji ndongeng wau niki setunggale. Qala al-faqihu Abu Lais ngendika sapa al-faqih Abu Lais man hafad man hafidho sapa wong sing ngreksa maknane ngajekake ngulinakake sabna kalimaten pitung ucapan kulino diucapke fahuwa mongko wong iku syarifun indallah wa malaikatihi lan dheweke arep dimulyakke ning ngersane Gusti Allah ning ngersane para malaikat. Eneng wong kulino ngucapke werna pitu niki mangke dheweke arep dimulyakke Gusti Allah lan malaikat. Nek dimulyakke Gusti Allah malaikat uripe dunya akhirat beres. Sing menerke sing nata Gusti Allah kok kepengin nggih kaya-kaya niki ya insyaallah pun dilakoni saged to mangke kita teruske Allahumma amin amin. Ora meng niku wayakfirullahu dunubahu dosane wong arep di ngapura najan kaya okeh umpluk segoro waya jidu kalawatu tongah wong niku arep iso ngrasake manise tongat wa takunu hayatuhu wa mamatuhu khairon urip neng dunya lan sakmuse sedo wong niki waruk dislametke arep dikei penguripan ingkang sae. Kanjeng Nabi saking Gusti Allah ngantek tekan niki wau nggih keterangan punika iki lho ana ucapan pitu sing nek do dilakoni arep dijamin le urip neng dunya neng akhirat penak dosane di ngapura dimulyake Gusti Allah. Nomor siji napa yaiku nalika eneng uwong ngindap tidai kuli sayin arek ngelekasi ngopo wae kok moco bismillah beten angel kok nggih mung lali nek arek lunga sikik leke susu nggih ta nggih nek arek ngunjuk sikik le ngelak. Lah kok le bismillah ki janto lalali wae. Arep bubuk sikik le ngantuk. Walah jan. Wau, setan le mlenceng-mlencenge pinter tenan. Jane mung gamping cilik sepele bismillah mboten dawa diteteki karo setan to. Men ra ketok, men ra kewaca. Muga-muga nggih niki sepele bismillah. Dawa neh ya kena monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Wasani sing nomor loro yaiku wong nalika firahi kulisain rampung nglakoni apa wae
dheweke ngucap alhamdulillah. Monggo kita tutup acara punika kanthi waosan hamdalah. Nek pas wong akeh rak kelingan to nggih. Arep dar nggih ngoten, monggo kita rahapi sedekahipun bapak sinten punika kanthi maos donga basmalah. Nek wong akeh marai kelingan, nek ijen-ijen lali bar nyambut gawe ya rampung. Ayo selak ngantuk wau lali ora alhamdulillah. Aniki kamempat dimulyakke Gusti Allah. Wasali suatu nomor telu. Ida jaro ala lisanihi ketrucut lisane. Ngomong sing elek. Kesandung kok nyebut gembira lo kok meh metu kabeh. Tur suwele siaran ramandek-mandek gemremeng ijen. Lah kok awake dhe gebacut ngucap to. Ayakula rapopo yo. Ya yo kowe iki nek rung misuh rung lega ngono kamangka yo padha wele ramari. Lah kok gelem nututi astagfirullah. Gusti, kula nyuwun ngapura nggih. Ha niku bar ketrucut elek-elek awake dhewe ngucap astagfirullah. Nomor 4 nalika piyambake niki wau kang sen arada fi'lan hodan. Sesuk tenggen kula nggih Kang, sesuk sore. Lha enten napa? Slametane Kakang. Oh, ngoten to. Insya Allah. Wal khamisatu nomor 5. Nalika piyambake ngertos mirsani fi'lun makruhun, perkara sing ora nyenengke awak, perkara sing kira-kira awake dhewe ora sanggup ngukur kekuatane dhewe, awake dhewe ngucap la haula wala quwata illa billah. Umpama to nggih, weneng banyu kok gedene semono, tanduran niku mung karek panen awake dhewe nyawang. Eneng angin kok gedini kok ngono, ngantek uwit kok mentelung-mentelung. La haula wala quwata illa billah. Ora eneng daya kekuatan kejaba namung Gusti Allah. Monggo arep ngrampungi gawean sing abot awake di semende. La haula wala quwata illa billah. Ingkang nomor 6 ida asobat humusibatun nalika keneng musibah mireng we lah kok putrane kena apa, garwane kena apa, tanggane kena apa, utawa musibah sing paling agung ketinggal ketilar anggota keluarga kanca tangga ngucap innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Niku mboten ming pasripah tok nggih, keneng napa-napa nek iso kaya ngoten niku. Ingkang terakhir inggih punika la yazalu ora leren-leren lisanihi lisane wong niki wau ngucapke la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Dadi awake dhewe niku lemucal mbah-mbah kiai pun bener nggih, karek terus-neruske. Nek ra eneng apa-apa lisane dinggo ngekeh-kehke waosan kalimat tauhid la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Dheweke arep dimulyakke Gusti Allah. Dosane kaya umpluke segara di ngapura. Akhire njing nek ditimbang nggih niku sing marai dadi abot, eleke gebusek kabeh diridani Gusti Allah. Papane wonten swarga. Allahumma amin. Mugi
Allah ngersakaken enteng saged ngelampai. Mugi Allah paring keberkahan, manfaat lan ridho dateng kita sedoyo. Allahumma amin. Wekdal kita aturaken dateng Bapak Kiai Haji Mukrimuddin sak cekapipun sumangga katon.